kanca bakal ditinggalna ya urip ning alam donya ya namung sawetara kabeh benda donya anak bojo kanca bakal ditinggalna eling-eling padha ning kabeh bakal mati anak bojo ora iso padha ileng kabeh bakale bali bali maring Gusti Kang Maha Suci bakal ditinggalna gak urip ning alam donya ya namung sawetara kabeh bodho donya anak bojo kanca bakal ditinggalna kembali ke lab.